Kosen. Cek. Kosen. Dewa kula nyuwun pangapura menika anak kula Dewa. Hei. Coba terusno. Coba terusno kandangmu, Pak. Yen kowe gelem ngakoni apa kelawan aku, yen kowe gelem tak aku anak gedhe ganjarane, Nger. Kosen. Yen kowe ngono ngerti temenan kelawan lair jambang bayi sing separo-separo kuwi biyen dongenge kepiye? Iki ngene ya Nger nalika semono. Pun bapa iki Nalendra Gung Binekareng negara Giribajra. Aran kula jejuluk Prabu Priyadrata. Aku mbiyen duwe bojo loro ora bisa duwe anak. Bareng diparingi pojenggi marang Sang Hyang Guru, bojoku loro tak paroke pojenggi separo-separo. Bareng lair dadi kowe cara sandha mulapuranen aku ya aku isin duwe anak ora utuh kaya lumrahe wong urip cara sandha. Mula sing gedhe pangapuramu ya Nger, kowe terus tak guwang ana tengah jurang angkah lan pangiket kumen dibadhok karo kewan alas. Jebul dipaning padha oh Nger cara sandha langkah kowe malah ditemu karo wong alasan malah bisa urip gedhe salawon-lawon kaya ngono cara sandha mulampuranen aku ya Nger. Aku wong tuamu aku Begawan Priyadrata Nalendra Giribajra. Yen kowe gelem nganggo bapak lan wong tuwa karo aku kedaton Giribajra sing kaya ngono kathah lan prakosaning gonono ya Nger cara sandha. Gonono cara sandha ning ngapuranen aku aja mliri kaya ngono aku modal ora kuat nyawang menipat munggal marang suka aku cara sandha. Cara sandha. Oh. Yen ngono kowe isin duwe anak separo-separo kaya aku jamane panglair. Ya dasar ngantara-ngantara. Kau biyen ora kok mateni sisan. Aku ngerti hukum kanggo mateni wong hukum karo mlaku. Jagat wis hukum kelawan titah ora nyawang derajat pangkat. Ora nyawang kuwi bandane pira kabeh ya kena hukum karma hukum alam. Yen kowe bener-bener dadi wong atuh Jara Sandha. Kudune kowe iki ora iso ndang separo-separo mergo kelakuanmu kang kaya mangkono. Kudune pojenggi sing diparingake dening Sang Hyang Guru kepantek paringake marang Sibu salah sawiji dadi dimen sampurna wujude jambang bayi. Yen ngono ki wong ora tanggil jawab. Sifatku pendhita nanging ora duwe watak pendhita wong urip ora toto. Ancane suyang aku wong tuamu. Ora. Sifatku pendhita tok ilangi kabeh. Tresna asih pring sesama wis ora duwe rasa asih anakku betok gua. Tandha arit ulat manis aris pono ngendi? Manis pono ngendi? Cepot minta tulung yang atasnya duwe anak rata tulungi mah tok guwang marang tengah jurang kuwi jenenge menungso marang toto. Kang pungkasan ora kul gawe sore yen kowe ndang anakmu sing kaya Jara Sandha dene sing sore yen duwe anak cacat kaya aku. Oh lan kabeh pendhita kajapurmu kabeh pendhita kajapurmu kaya Priyadrata donya iki ora bakal tentrem. Aku nyalo pangapura yang Nger piye? Piye? Kowe njaluk pangapura wi? Aku njaluk pangapura yang Nger. Wong tuwa kan japurmu ki wajibe dipolong nganti modal ngerti lho. Kowe puluh urip ya mung ora ngakoni yen aku
aku anakmu, aku wong sing tok guang ana tengah alas. Ya wis modar wong dadan njaluk swarga marang jagat-jagat ngendi sing paring swarga marang wong tuwa sing tegel karo anak. Ing atas anak cacat kaya Jarasandha tok guang. Tok pesisa ana ngalas peti bandhok buron wana. Tujune pangeran isih paring urip marang Jarasandha. Wong tuwa kok diapurmu wajibe men diwirangi wong pirang-pirang. Pamrih men diwirangi wong pirang-pirang tak beset kulit tak gawe tambur, pamrih men ditutuhi para kawula sak negaramu. Wah. Alun-alun negara Giri Bajra sapatine wong atuaku Nalendra Prabu Briyadrata Giri Bajra suwung sing bakal calon dadi Nalendra Jarasandha. Anggepmu apa para kawula sanegara Giri Bajra iki dina ana keparenging Raden Jarasandha. Sapa wae kang mlebu majane alun-alun ngerti tambur nuthuk ana tambur sak jebole. Wah, dadi ratu ning Giri Bajra aku, ha? Oh. Janaka wonten dawuh Kaka Prabu Bratasena ditengah kanggo nang apa ya iki mau sejarah ya iki mau riwayat dumadine tambur ya laire Jarasandha. Pancen Nalendra kaya Jarasandha kuwi wis ketetesan sekti mandraguna, wis katetesan jiwaning prajurit. Merga wong atuwane ya pancen sekti mandraguna. Nganti iki dina si Jarasandha kepareng ngukum lan kepareng munjara ratu lan Nalendra cacah ana 86. Ingkang kepareng isi Jarasandha tumuli bakal dipekakak kinarya sasaji Rudra Kala kunjuk marang Sang Hyang Kala. Nesta budine si Jarasandha lho nanging mangerti ya dheweke wani beset lulangi wong atuwane dadi tambur ing kono. Lamun negara Giri Bajra ana dayah lan ana tamu tambur muni kuwi sing kepareng yen sing kepareng nyarsake wong Giri Bajra kuwi tetenger bakal ana mungsuh kang teka kuwi yen sing nengeri wong Giri Bajra ning jane malah ora kok ya. Yen ana tambur muni saben-saben ana mungsuh kang nekani kuwi jane sing sambat ki tambure titah sing padha ngerti marang suaraku. Tulungana Briyadrata patenana si Jarasandha sing wis nyiksa aku dadi tambur nganti pendak dina dituthuki marang kawula Giri Bajra. Ingkang mangkono selak maksake banget Janaka. Ih, wonten dewe. Selak maksake marang critane tambur sampurnakna manjingna marang swarga Tundha Sanga kanthi Kyai Pasopati. Piye? Ngesta kanthi pamit dadhawuh.
Yasmunira kamanungsan Yasmunira kamanungsan Yasmunira gendreng manis Gus damel cingak semu melengak ketitik anggen kula ndangak kadidene lari-lari tinggang ungak-ungak bibar saking pundi niki wau lho nggih Gus king pundi Gus Ndara Janaka king tindak pundi para kawan sumurupa lamun abot kewajibaning Suparto nggone kepengin bakal nikah murdane Narendra Giri Bajra Prabu Jarasandha Prabu Jarasandha sing kondang wonge bengis kulina mateni wong sing tanpa luput nika dasar Purnata Kyai pancen donya nek kebak wong sing kaya Jarasandha niku pancen bakal tentrem enehe mung keroting untu kepelaning tangan ora iso rukun marang sepadaning tumitah kang mekaten Gus monggo swawi kula dherekaken mumpung tasih sonten monggo jaring para pinter le jeneng Jarasandha niku bocahe wengis wonge rada getapan manjing mawon dhateng keputren nagari Giri Bajra mang bedang bojone mangkula terus metu saking baja ing benteng Gus ayo para kawan derekno salah kuwi jantrek Gusti Ayu amiji dhateng wiswanipun kula laremban Gusti Ayu wis pirang-pirang taun lawasipun kemapan ana kene nanging bocah rasane atiku kok kaya kurang krasa mapan ana ing negara Giri Bajra sabab saka apa Sinten Prabu Jarasandha widak swiyah parang wanita saya-saya ento wanita kang kaya aku wong atuwaku dipateni banjur aku dadi putri boyongan Kocandra panjenengan teko serengan saja teko sawi yang dadi putri boyongan kok ya nduk ya iya mlawe nek apa ya sampeyan men dipek karo wong sing genah dipek karo wong sing cetha ora maido sinuwun Prabu Jarasandha piyaine sugih sekti mantra guna prangira jaya palanggan aning wong piye wong karo wanita ya ora tau ngejeni blas blanja ya ora tau
ya mula Gusti Putri mbiyen rawuh ana negara ngiri Bajra ki ayu lemu saiki susut kaya ngono nggih wong kabeh iki mung aritosa kok mak ya arep dipundhet garwa wong sing kagungan bondo donya nek rasane iki ora ayem ora tentrem ya malah nyilakane marang awak kok mak lah ya mula kuwi mak kuwi kok bungak-bungok ae kaya limbuk ajaran ingkang mangkono bocamban aku wis prasopo lair kelawan batin sapa wae sing bangkit keparing udari marang ruweting rantam sari lamun kakung bakal tak suwitani lamun putri bakal tak wisuda dadi waris wedon sedulur Sinara wedi kok bocamban pamajare Cokolodang pranyata sasmita gae kumalare dadi jongkong sapa wae kakang nganti kanto pitutup yati pamriye kesangaran ayu yuwana tanis kala tamkiker ketlateng wiji Bekat Genjangan si langit kelap-kelap katon lirikin sang mawe gandrung sabarang kadulukir monyak mayek saking jasbari walu maris angkap mangger winate kepareng kula badhe nila gondo dateng Paduka Raden Paduka rawuh dateng nagari Giri Bajra menika kula wau kok inggih kaningaya timen Rahayu sak cengkar Paduka sumuli manjing dateng Kabupaten Raden sumurupa ayu kabranane ora kepingin bakal weruh marang putri Lantam Sari garwaning Prabu Jarasandha ndak rewangi totoh jiwa tombok raga nggening permandi tuli bakal mboyongi marang jeneng Sirasaya-saya bendhote Sang Dewi Lantam Sari wis kepareng kupata sapa ingkang bangkit lan tumuli tetulung marang Sang Dewi lamun wadon bakal diaku sedulur Sinara wadi lamun kakung bakal disuwitani Janaka kang bakal mupu sayembarane Sang Dewi yen to mengaten Raden kepareng mau kula derek kepareng Paduka kula mboten kraos wonten nagari Giri Bajra monggo Raden
goncang kancing langit gelap katon lergen sang mawet gandrung sabarang katulu Boger moyak mayik saking tias Bali Ban sepepadu wonten dawa timbalan Gusti mlayu-mlayu lonjong mimis mlayu menopun keparep matur Gusti ngaturaken ketiwasan sapa sing mutu makaing tiwas ban nyuwun pangaksami sinangkin kepareng kula keparengan jagi rukmi wonten telenging keputren menika garwa paduka garwa betemi Sumaring kayu dayuran tamsari dipun dusta ngakenipun satriya pamadyaning Pandhawa Raden Janaka. Wah, Raden Janaka mungsuh kula wasparat. Anak kulana anak kong jentoro anak kong bagus anak jara sando siji-sijine ganteng Jayasena wonten dawa timbalan Ra Prabu kaya lonjong minis mlayu mono wah nabrak-nabrak anubro bentos parat Rama Prabu ngaturaken ketiwasan duta saking nagari inggih bojo inggih dutanipun Kanjeng Rama nenggih paman Hamsa wilah paman Dimbaga anggen paduka tumulis pados neluk-nelukaken alendring tanah Jawi ing antawisipun alendring Amarta Narendra Dwarawati Narendra ing Pancala malah samangke sampun gugur wonten alun-alun nagari Amarta lho piye paman Hamsa kelawan Dimbaga mati gugur marang Praja Ngamarta lakanaken Ra Prabu sapa sing mateni paman Hamsa Dimbaga tanes-tanes muhung satriya ing munggil pawana Raden Waragadara lho mungsuhku kabeh samarupa iki dadi pasapanipun Bapa Kulub Jayasena ora bakal pun Bapa Kakak Ratu yen ora dikompleti dengan Ngamarta sakadange mung nglaporake Tuhan remang leleng tanpa kadet kawula dami aku ora miwiti aku ora pangling iki satriya pamadyaning Pandhawa Arjuna ora bedhe ngaling-aling liwah aling-aling bedhe panjenenganku Arjuna arep bayuh Jarasandha yen ora kaya mengkene perkarane tangeh lamun sira bisa luar